Nggih, tepuk tangan untuk Gusti Benowo. Khusus kagem Kang Mas kula ampun mandhap riyin. Nggih. Pak Dakleng nek gue beli ajeng dagel monggo. Lah Mas Bagong sekalian pegang mic. Kene kok. Monggo ajeng dagel napa? Yo aku karo kowe kan dagelan pasangan. Nuwun sewu mengke wonten pasangan-pasangan yang luar biasa, nggih wonten Mbak Eka uget-uget yang bisa ndagel. Ya. Ada Mbak Rini Mentir khusus niki sinden favorit kula. Nggih napa napak tilas saking Mbak Suji. Lajeng wonten Mbak Riri. Ya. Nah, anak kula Luul salah jadwal. Oh. Mestinya hari ini dikira masih besok karena belum dirubah. Nggih, mboten napa. Engko Uul tekone subuh nyinden dhewe ning kene lela mulih. Deh, monggo Deh. Nggih, matur pelok. Waduh, anu pengendara-pengendaraku. Pengendara RRI. Imbangno katresnanku nggih niku sing pertama sing ngangge bawa Deh. Nggih, bawa. Era lali. Ora nek bawane ora lali. Pencipta lagu kok karo lagune dhewe lali nek ora. Terus sing nembang aku Riri wae sing nembang. Mengki kalih Mbak Riri nggih. Ya Riri. Iku idola kula kan. Ager nek gonta ganti gon kok idola. Idola yo jare Pujiatun. Aku ora wani nek Pujiatun. Idola kok gonta ganti. Monggo Di. Ora di pendirian. Imbang ana katresnanku. Saben dina mung ngalamun. Tepuk tangan Rubi. Suara apike kaya ngene kok. Suara kok kaya ngono. Gawean kok gur mancing. Sampun kok kuwi to, Kleng? Iki usul apa iki Pakde? Ora krungu. Hangen-hangen mreng wong Di suara apik mbok ndalang. Wong awan bengi gur mancing. Lho wong mancing ya karo kowe kok. Anggere entuk telung nyari ngono lho cangkemmu anggere ucul tang bengok-bengok ngono ya. Ya kowe kuwi wong mancinge kok direwangi misuh-misuh. Misuh piye? Harap urip barengan bunga susah Kaya tasmu diselehke to, Pak, Pak. Nanggon syutingan kaya bang plecit. Ora apa-apa, ilang kontrol. apa tega lan pon kakang Selehke tase kok ilang ya penonton iki copet kabeh. Enek, asal tekan ndak. Hati kurang bisa lali lagu niki anu Mas Wonten Desa. sejarahe. Nggih. Lagu niki kula rekaman CD pertama kali. Oh. Nggih. Ning nggih tahun mau ndi ya? Sarangan. Sarangan. Nah, ini kan sejarah lagu niki ora ini ya. Mangke dipun ulangi. Oh, tak bongkap aku ya kon nyotek. Nek kula pun lali lho. Kan disoting ngoten lho. Tangane kon ngrangkul. Umpama niki di Pragake pripun? Aku ora wani saiki ya. Apa ora wani? Enten apa? Bagong masalah. Lah wae hubungane apa ning aku? Wong kok ra sembodo. Wedine ngopo? Cuma drama kok. Angel-angel ya dibayar ngono ae.